Enek wong ngomong bakat terpendam. Nah, aku yo tak jawab. Bakat terpendam tempe goreng. Dipendem ae ora didudak. Piye kok? Bakat sesungguhnya adalah ketika kita melakukan sesuatu dan kita tidak menyerah. Iku baru jenenge bakat. Duweni bakat terpendam. Percuma ora kok dudak. Yo didudak loh. Carane piye? Yo kita lakukan sesuatu dan kita tidak menyerah. Yo iku bakat sing sesungguhnya. Ngono lho. Ya ngising sik marine aku. Ngising endi? Ono. Gon jurukan. Iya. Ngising. Kudu ngising kok. Ora kena dipet. Isuk-isuk ngising. Lah piye wong urip? Ning sawah ngising, ning omah ngising. Wong urip ke lek ora mangan mati jere. Lek mangan kudu ngising. Ya iku. Uripmu ya kok gawe ngising tok ae. Kok kaya nyemprot ya dimpet to. Ya gak kuat engko brodol piye. Lho. Ya dimpet aja oleh brodol. Wis ngising ae. Yo. Ngising ke ora iso ngising rumah sakit ya 10 juta. Yo dimpet yo aja oleh ning rumah sakit bareng ngono. Wis ngising ae. Wong urip ngising. Konco iku ngene lur. Njaluk lawuhe. Tahu muje. Iki dengkoi. Tahu muje. Lur njaluk lawuhe. Tahu muje lho. Mesti kayak gitu lho, wi. Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys tombol subscribe. Dengan subscribe kamu support channel ini untuk upload video hampir setiap hari. Ingat subscribe itu gratis, gak ada rugi.